kurang banter weh. Ora krasa. Banter-banter terus rontok. Kene lho. Kowe ora tau tak omehi sinden lek joget aja banter-banter. Mari bapak duwe pabrik idep. Napa? Pabrik idep napa? Yo lek rontok nggawe pabrik idep dijenengne cap jempol. Lah kok saged cap jempol napa jempol wonten rambute? Wis ora ngerti karepku iki. Lah nggih kudu dijelaske jenenge Jek. Tegese nek Waranggana ku lek joget keseseren mengko bakale rontok akhire bapak nggawe pabrik idep. Lah niku Idep napane cape sing cap rontok. jempol. Lah nggih niku jempol kok enek rambute. Jempol jenengan apa wonten rambute mboten to? Ya ora. Ora ngerti iki Dek. Ngen kula nggih Sitok mboten. iki sing ora ngerti. Niken saya Lindri. Iya, sugeng dalu. Iyang. Jangkrik nang lho kok. Kok iso iyang iki lho? Lah pripun? Iyang apa maksude wong tuwa? Nggih to? Nek aku kok celuk iyang ki rasane ning panggung ora lila. Lah kok mboten saged? Ya maksudnya nek Kok mboten sayang saged? itu baru saya bisa menerima. Sayang. Hati saya kan masih punya asmara. Artinya Sayang iku lek sebutan nama pacaran itu sayang. Lek kula teng jenengan nggih eyang. Mengke lek apa Mas sangu wajahku wis ora mumpuni cedhek oh mboten Romo ki Sunda Kong mboten. Dadi wajah jenengan niku tasik kelihatan enim. Ya ngono Is the enom. Celuk. Ya lo ya Mas, piye kabare Mas? Oh gitu ya. Piye kabare Mas? Ngono lho. Wong iki nek pethuk karo wong tuwa aja sok ngomong nuwekke, ya. Iya. Ndak boleh. Oh ya. Ning ya aja sok ngomong wong tuwek kaya cah cilik. Ngono ya wonge ya nesu neh. Oh iya, ndek wingi wonten tanggi kula niku moh. Piye? Nggih ta, kula lake wonge niku pun sewepuh moh saestu. Piye? Wis Nggih. tuwa. Pak jenengan kok tasik kados bocah ta, Pak? Lah kok nuwesu? Soale ra ndek untu. Untune. Dadi mangkane ya tak lokne. Oh ya ku ya ora kena. Wong maksude untune wis sompong. Nggih, kados jenengan asline jenengan lek nang damel untuk pasangan ta niku. Ora tempiling pisan kok sisir aja. Untuku sing sir kro wae ora eneng kok untuk pasangan. Asli iki, Nduk. Oh asli. Asli. Mboten saged dicopot. Lambi. Mboten wonten niatan damel untuk pasangan. Beh, niki ana iso mirangne aku to, Prof. Mulai rok tembel ditanono ngene. Mo, jenengan mboten kangen kalih kula. Piye? Mboten kangen kalih kula. Ya kangen ono. Saestu. Lama enggak jumpa. Lek kangen nyangoni nah. Ya Jadi mesti to kangen. aku tak sangoni. Alah, tenane. Iya. Oke. Nek sampeyan iki jane ora ngerti dhewe sing ngerti dhewe terak ibumu. Kene to rada cedhak aku kene. Aku sih ora nggonto ambune wong wedok dadi iso kemrengseng kene iki anu. Rada nyedak kene aja. Mboten saged niki pon pok niki teng mriki. Ngapa? Pok Maksudnya? pun maksimal pol. Ndak Garis mau e. dekat ke sini. Nggih, mboten apa-apa. Lah yang ngono. Alah jenengan ta Iya. rene sing maksa. Lho ndak maksudnya kan apik to adegan ini kan kreativitas di dalam karo sinden ini begitu. ukur-ukuran. Nah, ini yang bermakna artinya ojo nganti sinden karo dalang itu berhubungan cinta itu tidak boleh. Lah teng napa? Itu larangan, ku gagalne panggung. Gitu omongi duwe bojo dalang niku mboten penak mau tak omongi mo. Oh, Jenengan niku tak ceritani lek duwe bojo dalang niku mboten penak saestu. Kok iso ora penak sebabnya apa? Bojone akeh jarene. Nggih napa mboten? Ora ngerti ku ki lho sing ngomong iku lho sapa kok yo ngerti bojo. Loh, tirose kan Ya tasik dalang itu tirose. kan biasanya banyak sing ngedani. Karena dia punya kemampuan untuk berbicara Loh, Mas ya sinden kan yo akeh sing ngedani mo. Tapi lek sinden aja nganti geleman. Ndak dalang niku nggih mboten nangsal geleman. Lek wong lanang geleman ndak masalah, tapi lek wong wedok dadine ora baik. Oh ngoten. Wong lanang kuwi kudu seter. Lah jenengan nggih geleman to mo? Yo ya ora mesti lek ditawani ngono ya sok spontan ya sok gelem. Tergantung kebutuhan. Tergantung. Nikah ini sik cilik urung ngerti dijak omongan kuwi kok. Jadi coba saya nembang sing penak no. Ini ibarat Ya iya. kayak tembang Ibarat satru iki kayak tembang satru karo. jenengan tetes Deni Cuk Nang.
Ya pokoke kowe nembang satru ora sangge deni caknan. Oh niki nembang satru. Heeh. Saya kene sik to ning kene. Kula ngepasne nada lho. Ngepasne nada ning kene ngopo kuping Iya. ora krungu. Kan kersane cetha. Beh, kowe lho ning kene nembang satru ning kene tak. Rodok dhuwur. Ora usah cemburu jah kowe. Ah, Angger aku cedeki nikah nang cemburu. Mbak Ajijahi malah seneng gitu, Mbak. Cedeki anake ya. Tipek. Sing tak tresnani. Wong sing tak tresnani tak kowe sandaran ati mbok aja satru wae sayangku. Bagiane dalang ngene lho. Nyedek wong ayu ditembangke. Lah kowe nek kebebasan to ngene iki. Jenenge wong cah cilik lho wani karo Saliman iki artine mo. Apa? Saliman. Iya ora apa-apa. Jajal rasa percaya. Terus Mboten jenengan serne pun mambu di serne. Jenengan mboten damel Rexona toh? Rexo ora mosok mampu ya Sing ora. merek deodoran Saya itu selalu menjaga awakku ki ambune kaya jari anyar kowe. Ngono lho. Oh, berarti badak. Jari anyar niku malah badak loh. Kaya apa? Jari anyar tirose. Maksudnya jari anyar ambune kan kreseng-kreseng ini. Badak. Teng pasar kula niku jari obrolan jari anyar badak niku. Badek ndasmu kowe diomongnya. Terus no. Trimo kabar koncopo aku ngerti kerjamu Aku kelingan mendul. Murki atiku. Aku kelingan zaman gabungan mendul lho. Mendul. Susune mendul gedene jangan. Lah alah. Kok ya sing dieling-eling kuwi? Terus nih. Ngomong beline. Aku Nyuwara iki cedhek nih lho, mega iki disetek cedhek. Ora. Aku ngerteni. Aku ngertenimu. Ngene saene wis dibayar 20 juta ro Mas Deprina. Sik oleh jam iki mang ngono. Napa? Duit. Sing 20 juta niku sinten? Ya yaene wis oleh sakmono ngono hitungane. Lah ya sinten sing entuk sakmono? Aku Wah, ini kan salindri nggih. 150. 20 juta. Ninggal ndas. Sang grogoti Piye ta kabel. cek? Piye ta wongmu? Maksud piye? Niken Salindri nanggap Niken Salindri niku sewengi satu lagu niku 20 juta. Ninggal ndas. Ninggal ndas. Ndasnya dituku. Dadi ndasmu diketok ngono piye? Alah, niki lanjut apa mboten? Iya lanjutno to. Jangkrik iki roncano. Kowe iki jane anak soto to. Dadi rasa anak jenengan. Mbahmu biyen dadi apa? Mbah kula mbiyen dadi maling. Kan gua aja samu. Seni ya. Maksudnya mbahmu maling tapi senine bapakmu. Lho mboten, maling-maling sing barang apik ngoten niku. Kados maling pahala ngoten niku. Oh, ngamal. Iya, siap. Eling karo bab ngamal Iya, ora kok iya, mbahmu iki maling tukang nyolong pitik ngono. Nah, mboten niku lek mbae jenengan. Penak mbah. Kowe. Kok iso lho kowe kok. Yo mbahku yo kaji lho, Nduk. Sinten? Mbahku. Mbae jenengan? Heeh. Lah itu apa jenengan mboten kaji? Badhe Aku mangkat terus kaco Lah apa? numpak perahu, peraune kelem lah ngono lah. Kaji ya numpak perahu dadi pangan paus. Yo kaji mbiyen pernah numpak perahu. Loh, ya mboten wonten jaman riyen niku kajine mlaku. Kaji numpak perahu. Kowe kok ora kaji mlaku nyritani ngono sapa? Loh,
Mbah Kaji niku biasane mlaku. Jan yen mlaku kok kene warap ono. Tanggi kula niku namine Mbah Kaji. Terus piye kuwi? Biasane mlaku lek ben isuk niku. Ora munggah kaji to Mas. Lah lambemu kok iso. Jenenge Sukaji tapi rene aneh. Enek ngene, Cimbah kaji ra iso ngaji ya uci duk beduduk. Apane beduduk? Ngono. Ade. Yen jenengan ya lucu. Kowe iki ya lucu kuwi wong diomone munggah kajine ngarep ki. Numpak perahu kok jarene Mbah Kaji ning tanggane dheke mlaku mergo jenenge kaji. Ya jebol kupingku kuwi lek lambemu kaya ngono kuwi. Dadi rasane kan nemplek wau. Lah jenengan kan rabi. Budak. Kak, mboten. Tirose sinten. Kok jenengan ngaku? Oh, aku ki ora budek tapi lek kan buangane adoh ngono ra. Oh, kupingnya silinder. Hah? Niku kupingnya Oh, mana silinder. kuping kok silinder lek mripate silinder enek ora nek kuping silinder. Kupinge suda krungon. Lek basa halus iki tak napa Rama radi suda pamireng ngono. Napa Rama radi suda pamireng? Lek kasare piye? Napa Rama? Napa Rama budak? Lah ya kuwi ndak bener ngono lho. Oh, ngoten. Dadi Rama suda pamireng. Heeh, tul aku ya ngono. Tul nah, nikan enek-enek kene gak tul. Ada orang cemburu, biar berdiri. Dia mau komentar apa sekarang? Siapakah dia? Aku tahu hatinya. Oh, Ini tahu isi hatinya Romo. tahu. Itu kembaran saya loh. Kembaran opo kayak gerdu kok kembaran. Apa lu lihat-lihat? Ya kamu lucu. Lucu kenapa? Seperti Piripin. Kok pinipin dong? Lah kok Oh enggak gondol. Boboho. buburu. Boboho. Boranda. Gak ngerti ku bobo wong bobo kok cari boboro. Ancen kupinge rada. Kuping denggelmu kuwi lak. Nun Ayo. sewu kula anu ngadeg niki. Iya no. Oke, Sinemeng. Uang sing tak tresnani dadi sanjarane ati. Wis sembarang. Mbok aja satru wae sayangku. Mek trimo tembang iku ta. Nyapa? Terus aku dikira cemburu ngono. Mungkin Tidak bisa. F Mas F. lenyap. Ayo, bari kita balas mbek lampu. Tahu njaluk ambung aku tak. Menengok. Oh, sampean mau nyanyi, aku nyanyi 1 2 sama nyanyi dibanding-bandingke. Stop bene ora usah tukaran yo tak untung ku tak dumtake keturunan kabeh. Ora trimo, tak nganu lagu. Nek kok kene aja De nek kono. de. Iya ya. De. Efek gedang kluthuk sirah mumet mantuk-mantuk. Tak kira dangdutan jebol pitik padha kluruk. Iwas aku joget goyanganku koget-koget. Ora wani ngenek aku sangu ayo penyet. Ye. Sik. Wong kok engko paling kowe wong kok ngene dibanding-bandingne isane lagune kuwi paling. Wisane kuwi paling ya. Gak perkarane apa jenenge Weh, satru panganane apa teko. aja dibanding-bandingke gak perkarane ngono Pak De. Terus niken iki sik cedhek diluk kok wis kepikiran gedang. Apa maksudnya piye tak? Mboten kok perkara satru, mboten kok perkara banding-bandingke. Niken iki sik cedhek jenengan diluk kok wis kepikiran gedang keluthuke jenengan. Luwe ya. Ikan bakal gedang. Ya ampun. Enak gedang susu, gedang marlin, gedang rojo. Ya ampun, berarti romomu ki tipe gedang sing ya apa? Gedang kuwi gedang anu lho. Gedang bosok. Nah, apa? Kowe ro Kowe gedangan. lho. ngomong apa lho kowe kok iso gedang bosok bareng gedang pencut. Sapa sing ngomong? Niku lho. Pecaten. Lho penonton aja. Penonton. Penonton to. Ah, Dene bener. penonton wis pokoke ra mulih ngono. Gedang apa Pak Den? Jenengan badhe ngendikan apa? Gedang sing dawa lho sakmene. Gedang lumajang sing dawa ndeloleh Anu, debok. Gedang biar.
gedang biare lho. Ya. Manuk kuwi ngono kuwi. Nuwun sewu. Sik ta Pak Den, jenengan nuwun sewu nggih, cangkeme niku lho. Cangkem ndasmu kowe iki sinden kok nyangkemne dalang. Ampun, ampun bos. Masuk Mo. Niku manuk napa sing maksud jenengan? Lah hubungane apa? Ora, lek manuke sakmene lha terus kurungane sak pira? Gak maksudnya Regane pira yo ane manuk apa? Manuk Garuda. Manuk gedang biare lho. Elang. Ya iso takur-takur ngono. lek mbayangno gedang biar iku kan deloler duwa ngoten to. Arahmu asosiasimu itu wis meleset. Mboten kok asosiasi, perkarane bahas gedang jenengan kok muni manuk ngoten lho. Oh, manukku ya sak gedang biar kuwi lho. Lho. Mbayangno endane lek musim adem-adem lho. Maksudnya lek Ngutul kowe kok iso. jenengan iku senengane kok ngono. Napa aku lho kok dibanding-bandingno karo Niken? Mbok Niken diayu-ayuno nang kono, disembah-sembahno kaya ngono padha anake. Ingin kesini, ya wis tak tumawakku ndak apa-apa. Gak males lah apa aku rono. Lho, sampean kudu gelem ben iso ngrasakne. Ngrasakne apa? Tak omongi to, tak omongi. Dagelane mang ning didagelane kok ora entek. Ora enek dagelane ora enek. Tak takoni kene. Ora enek dagelan iki to kowe karepmu iki. Ora enek. Rob, Dalem Ngengek sih. aku nek ora ning wong wedok ora iso omong. Kowe gendeng rene. Lho, aja. Tenan bahaya ambune. ambu apa? Ya kowe mau jare apa jare teles Rob, apa? kowe rene. Dalem Pak De. Moh, lapa aku mangkok dilok-ilokno kudu. Amplopmu sing gawa aku amplopmu. Iya gak apa-apa lek ngono gak apa-apa aku tak midek. Hati-hati lo ya dikurangi biasane amplop Kowe e. yo alon nyedek dalange sing alus yo bras. Ya aku iki ngene, ana ing ngene gelem ta gak? Waduh. Gong ning nong ning nong ning gong ning nong. Iki mantan ngono. Monggo kanje. Kowe dalange manten piye jale? Hah? Mboten saged kula. Biasane pripun? Aku juga bisa mesra dengan Pak Prabowo. Pripun mau biasane dalange mantan niku pripun? Cemburu kamu? Enggak. Lha apa? Jangan cemburu, saya itu orang lawas. Jadi sebelum Niken itu sudah ada Probo. Ngene iki lho aku seneng karo Mas Jepri. Ambune kan ambune Prabowo enak. Loh, lah kula napa mboten enak? Ya. Seneng kula kali Mas Jepri nggih ngeten iki lho. Nanggap Jeffrey Cole. jenengan. Nanggap aku ono Dek Niken. Tontonan tatanan sarwi tuntunan. Sapa ngerti jenengan teko kene dadi tuntunan? Nasmu kuwi. Oh nganu, apa? Lah kita tak tuntun bapakku kan? Oh iya, bener. Itu juga eyangku. Nah, Pak De. Monggo tak tonton ya. Ditonton sarang-sarangnya, Mbak. Ya ngemu. Apa enggak yang. Pak De. Ya. Kula niki lek jenengan bandingne kali niku jelas beda. Kowe kuwi carane ora ayumu iki karena lampu. Ya gak iso wong aku jelas wong bersinar kok iso karena lampu-lampu matane. Matane Loh, ndasmu lampu ning kuwi. Maksudnya Mbak kowe Prabowo. tanpa lampu ora bakal bersinar. Oh tidak bisa. Bersinar itu menandakan bahwa rasa yang ada di dalam saya, karakteristik di dalam Probo itu bermunculan. Ya rasa kacane lampu kuwi. Rasa apa? Rasa lampu ya ono setrum, ono listrike, ya gak bisa Pak De. Bersinar apa meneh Probo, kuwi mesti wong sing sering tirakat. Manggis. 10.000 tiga. Latene jen ganggu iki. Loh, kula sing dodol. Lah. Kula sing sadean. Sedek, Prof. Pun Mas. Jangan meneruskan bicara dulu. Oh iya tidak apa-apa, ben dodol kunis. Apa jenenge manggis iku? Niki manggis tok to Mas Jepri, mboten enten liyane. Nganu Mas, anggur enek Mas. Anggur merah. Ya. Gedang luthuk Mas. Oh iya. Oh ndak ada. Kan kayak rayunan. Wong sing traktir rayunan. Oh, wong sing alamah kaya carake geleman ini kan salindri. Itu jajal. Oh, wong sing tresnani. Ngatek. Sambaran ati. Tunggu jangkute kan. Mbok aja satru wae sayangku. Kan. Namine sinten, Mas? Eh, Namine sinten?
Oh Budi Merongos. Oh dadi ngene malian. Iku mau Iya kan? iku mau janggute mbok Wing ngelatih. jemok apa gak iku mau Ken Heeh. wah Dia gak manggis. gak raup iku nggo suwengi mbok jemok Lambemu oyo. Ojo iso Cak, keras seneng kok, kapan. Uang sing Uang sing tak tresnani tak gawe Nah, teko, Mas. sandaran ati mbok aja satru. Mau aku lek manggis duit no. Satru wae sayang. Madep corona lho, Mas. Terima kasih. delok Mas langsung melet-melet masalah dirayu kaya ngono ndane iku mesti gogrok sak kabeh. Jok didumi sak kresek kuwi manggise Mas Jepri lho ngerti ya. Ora apa-apa iki ngono. Iso didol teko omah. Ayo prap kowe nembang wong loro ya. Iyalah, oke siap. Ndang dagelan lho ana dagelane engko lali. Oh iya iya. Dagelane ora ndang moro rene ning dilen-delik. Lha wong gak Lha mboten ditimbali jenengan kok iso. timbali lho, Mo. Ya kon rene to. Dagelan ngono lek muncul dhewe. Mengke. Pengono dagelan rene. Oh iya. Ndang. Malam hari ini nih. Kita sambut embut. Hei, Lah lah Eko. ya tapi kan iso diperhalus nih kan ojo Kita murine. sambut sam ndak masuk ngono kuwi. Ya sak karepmu lah terus lanjut. Mbak Sam duwe embut. Kita sambut dagelan kocak satu ini yang mengocok perut kalian. Iya. Dagelan yang lagi spiral ya. Mau Viral, viral. Viral. yang lagi viral di dunia maupun di akhirat. Iya. di dunia aja dikek akhirat urung mati kok wonge. Tapi mboten napa-napa Pak De, dunia dan akhirat. Iya, Oh, iya. malaikat ben kenal ngono lho ya. Terus kan siapa? Iya, siapa lagi kalau bukan? Siapa mah? Cak Komet dan Cak Dodo. Iya, Cak Komet dan juga Cak Dodo. Ya, tok. Sik lah sik ya, engko ben teko kene penting Mas. Saiki tembang sing penak. Oke. Kan aku pengen baleni. Gedang kluthuk. Oh, lah. Wis gedang kluthuk. Tuh, gedang kluthuk Aku yo niku kayakno enak kene saestu. jajane ora Saestu kuwe lho dhewe. niku enak lagune mo. Mo. Gedang kluthuk niku Ora lagune baleni enak. tembang biyen lho. Nopo tembangnya nopo? Anu lho, apa kuwi? Sing tembang Gubuk Asmara. Banyuwangi lho, Gubuk Asmara samplok pisan kuwi. Oh niku. Oh, nadane Mas, nadane. Ya, sama Apa Ken? Gemyantong rasa Ah, welas. Oke, nanti kita bebek-bebekan gitu ya. Lewawas. Enak sing iki lho, mesti seneng Mas Jepri sak anak-anak sak Dari keluargane. Oh, ya, Mas Jepri itu yang mana? Mas Jepri yang ini ya, yang gambang ini Mas Jepri. Jenengan mirengno Iya. sik. Tenang. Amplakmu sing nggawa aku manut aku sik. Perkara amplop ngene iki aku wis gak iso ngomong, Wis mesti manut kalah. kono. Tapi berhubung Mas Jepri nggo kene aku wis gak manut kok, mesti engko aku diamplopi dhewe. Berarti amplokmu tak pek. Jenengan pek mboten napa-napa. Mas Jepri, amplop kula dipek niku lho nggih, mengke jenengan ijoli. Ya siap. Amin ora. Sik tok pro dalu teh. Dalem Dalu teh. Kuwi mang apa to lagumu? gemantung rasa lek niken. Oh, jajan iki kan benak street teh. Napa? Gemantung rasa Ken. Gemantung rasa welas ngobar. Gemantung sik Mas Yud. Awas lah. Ya wis lagune Tapi sampean kan apa, ku melu ayo. goyang, galing nembang awakmu nglape. Ayo. Lagu apa sih emang? Awakmu nembang karo bangku. Gemantung rasa welas iki iso mek kapan juga sun anteni. Ya. Tapi Robo kaya Iya. gendeng. Ya jek lagune sampean apa, Mbak? D minor. D minor. Sik jenengan meneng riyen. Entel. Delok laguku iki ya kabeh wah. Yuk. Niki sing versi Banyuwangi, ana versi Lagu jaranan. apa? Masuk. Lah apa kok Ya jel jaranan. Jaranan. Wong lagu kok lele. Wis jenengan meneng ae menikmati manggis, gak usah lilin. Lele. Ayo jaranan. Niku mah versi Banyuwangi. Iki niken kudu jaranan. Terus iki maksudnya diringi. Boten. Disorai.
Dikeploki. Loh, ndak maksudnya Plok, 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 diiringi plok, plok. dengan iringan komplit. Nggih. Iya dong, harus. Kita ada versi C, ada versi rock, ada versi dangdut, ada versi yuk kita. Ada versi yang nanti ngkik Per. ngkik ngkik. Ya, oke. Iya. Iku jenenge goyang tuk gentuk. Goyang Oh, tutu jedor. ngkik ngkik. Tutu Wih. biasanya ngkik Wih. ngkik. Lah, Pak De. Ya. Kowe goyang jedor. Jidor, ayo jajal yo. Ket apa? Tuk gentuk, tuk gentuk. Ayo Ken, tuk gentuk. Jalan ya. Probo ya, tok gentuk ya. Dan Mbak Probo tok gendok ya, tok gendok yo. Sampean kok kaget ndelok anu gedhokku. Jalan Yo, Bro, oleh tuk gentuk. Yo. Kan aku tak pengen ro, lek gentuk-gentuk Bro. Aja. Ayo Bro. Lah kok gendang entruk-entruk ngono. Anu Mbak tutupan mangges, Mbak. Ben Yo. telu. Beh, enek panganan sing kesenengan bocah iki. Wes regepe caca mergo enek panganan juga. Nggih no, jelas. Ya, ya, Sumangsa. ya. Yuk, dijajal tok gentuk. Tok gentuk ya caca. Terus langsung dibablaske ya. Jangkrik aneh. Ini kaya barongan cokotan ini. Oh, Kaya barongan cokotan ini. Oh, mboten to, ya aja ngenyek to momo. ya sing nyokot dheke soalnya. Kayak barongan cokotan anggere. Didadekne nggih Pak De. Oke, ya, mangga. Kali ngentosi Cak Komet kali tak dodok. Iya, gadelan itu ya. Iya dong. Gadelan apa? Ayo. Oh, dagelan deh gadelan. Kutuk apa lele? Bersama lagu kutuk apa lele? Damar apa lelen? Damar, damar. Damar to kuwi. apa lele? Tak pikir lek kutuk apa lele. Paus apa hiu ngono kok iso wong damar apa adoe lho kotok ambek lelen. Astaga. Nah, Udah mau ngisi silinder aku ping. kata lagu kok kutuk apa lele. Kadang yo min. Nuwun Baik, sewu. damar apa lilin? Cara nggon aku ku Padahal damar itu damar itu ya urup, lilene ya urup. lho la iya Pak De iku paribasane. Baik. Wah, tak emut pisan. Kondo maragi bulakon kok mun kakek sanggup nganggun saben bulan kanggun ngangkanan kok. Teretan pelak, pelak ngocok metura teretan. Pelak. Deremak. Pelak atau pelak? Pelak ngocok metura teretan. Deremak kabar. Apik. Becik. Ora enek Madura basa apik ora iso basa Madura. Madura senep Pak De. Sumenep. Sumenep. Yo. Damar apa lelen? Yo, kidung mangga lah. Dadi kuwi enek kenangane ngono lho. Oh nggih. Niki mau sing minggah anak-anake. Nggih, putra-putrane kae, putrane sing bagus kae. Lah. Kae kan Oh, cita-citane njen. kejaba bakul buah kan dadi dagelan. Wow. Niku putrane Mas Jepri. Mas Jeffrey bae Cik. Pak Jepri lek kowe karo Pak Jepri om. Wah, Pak nggih. Lah nggih. Tasik Sik wek enom bapake. Duh. Yo iya to kan iku bapakne Ken. Kon kok tak pangan kok kene lho ya. Lah iya to. Bapakne. Anake mbek bapake tuwek bapake. Lah lambene nikah nih. Sik ya, diselani sik Mas Komet. Nggih. Oh ya, Niku au gadelan. niki leren sik wonten dagelan. Mulih dhewe mulih wis entuk. Yo gak mulih. Lah wong bapakne durung munggah. Nikah lek cecemlungan ya iso ngono kuwi. Ayo. Ya. Lungguh sik. Wah, bocah kok jen.